stand by. Nyalain. Rekam toh. Action. Iki piye iki? Pak Kades iso melu piye? Pak Kades iki ra iso melu. Ra iso melu. Sibuk. Nek sesuk ana pilihan meneh, Pak Kades ora usah dipilih. Setuju. Setuju. Terus iki piye iki? Kok le abot main tinggal wae. Wong sosial lo ora gelem melu. Kades sapa kaya ngono. Ayo mangkat tinggal wae. Yo. Mangkat to. Heeh, tinggal wae. Tak munggah sik. Kok wis petuk iki. Bonjol lur. Yo Pak. Sesuk PKK ibu-ibu tak kon menolak boikot Pak Kades wae kok. Ya. Setuju, setuju. Dadi Pak. Ora dikert iki. Terus iki ning ndi iki? Ora kaget piye. Enggak apa-apa. Udah gak tahu. Oh, emang. Oh,